Ayo niki nimbali pesindene, niki pesindene kata lho Mas. Iya. Paring panglipur nderek suka pari. Suka. Nyuwun sewu saged tetep pangan kali pesindene niki. Monggo, monggo. Niki sing setunggale niki, cekel mike, bundi mike. Wong seniman nek kenalane yo nganggo musik. Oke. Kendange Mas. Dentak tak tuh, dendang tuh, entak tuh, dendang tuh. Nah, iya. Yang ini siapa namanya? Yang ini namanya Sylvia. Wes krungu, wes krungu. Ayo berikutnya. Asik, geser, geser. Hey. Kalau ini siapa namanya, Dek? Nama saya Ya Mayang. Ya Mayang. Kalau ini siapa namanya, Dek? Nama saya jenenge ngeri. Ora nama saya. Ki bahagia. Bahagia apa? Guyu ki bahagia. Lho ki ciri-ciri apa gendeng yo, Bu? Sampai gendeng. Baleni, baleni, Pak. Baleni, Pak. Yang ini siapa namanya? Nama saya Dila. Dila. Ayo, digeser, yo. Kalau ini siapa namanya, Dek? Yang ini. Anu enek sinden umbele metu. Mah terus aku tahu piye penyanyi dangdut. Tak takon yang ini lah kok guyu yo ngono ki jeret metu rene. Biar ki aku ngono. Mungkin saking bahagianya. Umpama kok berani kuwi elek. Heeh. Ora pateni. Selamat kok ayu. Mbak sinten mau? Anggun. Yo nganggo lagu liyane kok. Aku ngesakno nenek wong guyu terus ngono kuwi gak ngerti. Ngesakno kok diopeni. Tak openi ya, Dok. Duh, maksudnya tak takokin ae, Mbak. Yang ini siapa namanya? Yang ini namanya Anggun. Geser, geser. Hey. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Mila Agustina. Aku wis. Sip. Kalau ini siapa namanya? Mas, sih, coba. Piye napa? Piye to, Lak? Sakmono kae aku ora mbok bagi ilang, aku tekan kene iki lho. Oh. Ya nek kene-kene cek is, lha nek terus kene iki berarti dindo mbek adil. Lah kene mosok nene. Oh, iya, iya. Ora apa-apa, wong iki kudu adil. Ya kudu adil. Siji ditakoki sijine ya kudu kabeh. Sakira ndelok saya rene lho, saya tuwek. Aku lho terus piye, Jajal? Kuwi ora tuwek. Senior, senior, kok kaya rokok. Ayo, terus ya, Mat. Weh, bagianmu. Yang ini. Kae lho kok sore ning iku lho. Bisa nglokor tekan dindi lho. Lah kowe omong tuwek ae. Lho kowe dhewe sing gawe para tuwek kok. Tekan ndi to? Babar pisan pikun kowe mesti. Ini. Heeh, mbake niku. Sak pira nadane kendang. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ding tak teh ayo ento. Oh. Merono ndak ngecek vokale sampean. Yo. Yang ini siapa namanya? Kamu kutunggu yo. Apa kudu napo? Sing penting ora kudu ngentut. Kok suara kudu ngentut ki urusane apa? Kaya kowe ya. Kaya aku wae mbake lo malam. Yang ngo. Ini siapa namanya? Nama saya Ria. Ageser. Ageser. Wow. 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 Ini adalah singa. Yang ini geser. Piye to Mas Dani piye to? Aku rung takoni kok geser. Guyon Budhe. Budhe to kok. Kok iso Budhe iki lho. Ki Mbak cek 6 kok. Iya Mbak, tapi kan bodinya gede. Yo ditakoni sing apik to. Nggih, nggih. Sing apik ya sing apik. Sepurane lho Mbak. Nggih. Jol ya to. Mah mah. Kowe cara ngapunten iki tasik perawan lho. Nggih. Tasik perawan. Wah, bejamu Mat. Bejamu. Bejaku piye to? Iki jenenge perawan kaya ngene. Malam pertama opo ya? Piye? Ora ana kegiatan no. Lah nyapa ora ana kegiatan? Bingung.
Apa sing si bingung kok so? Eh nanti kau siapa? Yang ini siapa namanya? Nama saya. Iya. Minul. Eh baleni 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 baleni. Kok kaya enek sing lokor. Kaya enek sing lokor. Mike masih mang Mike. Oh Mike. Iya tukang sane piye ta jane? Ya ya pakai yang itu lho lah. Sepurane lho Mbak ya. Yang ini siapa namanya? Asik. Nama saya. Iya. Minul. Kok panggah to Mas? Mik, tukang sandi to tukang sandi iki. Tukang sandi jane ya piye-piye jane. Iki nek krungu suarane, iki mesti ana masalah ning gone bagian radiator. Radiatore kena bocah iki. Iki jane kolte apa radiator. Kena ketok radiatore. Amit, niki mboten sone. Terus sarangane jebol ngono. Eh, ojo ganti sik. Ojo geser sik, ojo geser. Yang iya, ini ma. Siapa namanya? Kok malah buat celuk suara jargo ya kono kok. Ndae balene nek, Mbak. Balene, Mbak. Yang ini siapa namanya? Nama saya. Nama saya Pi. Ayo. Minul. Duh, penak nek kok. Lah, tanggu lho. Mikir wis penak iki. Lah ya wis penak. Kamu siapa namanya? Namiku lo. Nggih. Sepia. Jenenge wong ayu jenenge sapi teng. Tak tapok tenan lho kowe iki. Wong widodari ayu kaya ngene kok moso kaya ngono iki jenenge ora kena. Sepia. Sepia. Oke, geser. Ala geser. Hati-hati nek mbok takoki sampe coplok. And you. What is your name? Sik ta, he. Sing nom-nome takokmu bahasa Indonesia kene malah mbok bahasa Inggris sih maksudmu piye? Iki kan gue kan kok Kediri. Heeh. Kampung Inggris. Oh, berarti pinter bahasa Inggris. Inggris. Tes. And you. And what is your name? Kowe iki ngerjain buke kok. Lah kudune piye to, Mbak? Ya biasae. Malah basa sing alus. Paring asma sinten? Namiku lo Ibu Marem. Oh nggih. Kok ongge iki piye ta kowe iki maksudnya Ibu Marem ki enak opone ngono lho. Wis sungguh krungu dhewe wis marem ya. Ya bra. Iya iya iya. Marem itu kesik puas. Iya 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 iya. Oke. Sing di tanjak kiri, tanjak kiri ingkang pundi menika? Ingkang pundi kok? Anu Pak sinten? Nggih, monggo. Nyumbang kake. Nyumbang kake kula. Milih Mat, milih Mat, milih no. Milih. Iya no. Wah. Sing di kira-kira. Aku lu taro milih yo iki. Asli iki. Neng maksudku aku milih iki dagingnya mandumi wong akeh ngono lho Mate. Apa mau beleh? Kok iso mbok dagingnya iki pesinden sing dijual iki suarane kok malah dagingnya pe mau beleh. Mbok dom-domne iki aja kaya ngono sing apik. Wis sik. Ayo, karo. Duwun, kaula duwun. Sing apik ya to? Lha iya kuwi. Cah nom yo style nom. Oh, style dangdut. Iya. Dek sedua. Baik, hadirin semuanya berbahagia. Supaya kali gendong malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggil artis cantik yang berikut ini. Berikut ini artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 kilometer, dan artis yang satu ini mempunyai panjang tangan 7 meter. Mari sama-sama kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Yo ngadiman. Via, mosok sindene ngadiman ya apa? Via. Ada si cantik. Via. Ayo, sepele. Love you. Sepote luar biasa. Kurang muni kok so. Hey. Ya. Seto. Asilole.
Jadi, oh niki to Mbak Pia. Sepote kok ngono aku mengkon dadi Mbak Pia. Kurang pripun, kurang pripun. Ora anu sepote bali riyen bali. Oh nggih nggih. Ngapun ten Mbak, nggih bali riyen. Sepote tulung cah, anu tulung dipersiapkan baik-baik ya. Isin aku karo anu Pak Sayut. Pak Suyut, Pak Sayut, Pak Sayut sapa kok cah. Yuk kita panggil Mbak Pia. Yo.